Ayo. Lagi? Iya. Assalamualaikum, guys. Hei, dulu iki. Guys. Ngantuk ya. Assalamualaikum, guys. Lewat foto ayo. Foto ayo. Oi. Terus? Yo iki ana mayang mangan opo? Mie ayam. Ya mie, mie buka mie ayam. Buka banget buka. Lah. Lewat iku enggak buka. Yo engko sik, Mak. Oh, engko sik. Iki video. Terus nyang ngomong opo meneh? Yo, gak buka ora ngomong opo sak sae. Ngomong opo benak kowe? Wala, lek padha lek di temanku ge. Kabeh padha lek di buka apa ora? Hah? Padahal gede kabeh. Yo, apa le, Mak? Dibuka kabeh. Nah, aku paling ora tampan bentuk. Apa padahal nek kesendi iku. Ya benar tuh. Sek, ayam baru nang dhuwur, ya. Ke nang dhuwur. Maksudnya nyong lah, mau teh takon misalnya le mane nang dhuwur malahan. Ke susu-susu bak kulit le ngendeli ya. Walah. Ini baju dhuwur ngono. Mana bolong aku ini ngono. Rego pira, Mak? Rego pira, 8000 to? 8000. Ini tutur bakso ya ora oleh lah paling 10000 kok njur. Mangan mie ayam. Iki menune mie ayam. Iya. Sesa keten. Sesa keten nganu ya badan ke sapa? Engkong. Lah ora kuat ya. Iya. Wis sampe angel bakane iki. Kayak bener kok tak oleh iki. Aja mau muni bakul. Wong muni dhewek kok bakule lha kok ngrenyong kan adi tukoni kepriye padha kudu gelingane rumono ya. Kan terus. Kan lek cara sana gelingane nya. Kita buka ae sampe. Kenapa rum? Berarti iki. Lah kok kesaru temene nyarake nang meja ya. Tapi yo kene wong sampah ngono ngono. Ini panjang panas kok ngono yo. Ada digodok lapangan to priye. Mun era ndek priye kan aku. Yo ta. Semene kae yo. Sambel kita ngendi? Eh ndek urut juga yo. Urut. Urut kok. Sambel urang ngerti tanya lah ketemu lu terus pulang kampung di sausnya sausnya tinggal siji lah kok mah apa tuh salah ini ya di suai ya kan nonton di bolong titik satu kenapa burung mami ayam enak ya. Kayak orang pernah makan mami ayam enak. Kita nanti ini lagi. Berarti bosnya. Apa nih? Berwase. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina azab benar. Jadi yang sausnya kan apa diseneng tuh barang tuh? Ya sampai saus. Iya, orang seneng kok terakap pangan dalam kapiran. Nih jangan pun nanti pangannya. Nah, enak ya. Mangan orang ini enak. Banyak kata enak ya, enak temenan kok. Nah, kayak sih. Iya, aku kok pada kalau pindang. Tahu apa tau? Rau apa mas kadir sih? Ini ente ya, kedurang ya. Ada apa, Pak Riz? Ternak, Pak. Ya, yuk kita mana sih, kok kanak mau bengong-bengong apa? Tuh. Ini terus gue kurang dipan-pan, ini berdua suwi. Ya, apa-apa, enggak, oke. Udah, entah ya. Kalau nak saya tak menang ya. Kibukuri garimangan
Lah yo ngari mangan. Apa meneng sesuk? Ayam mengkong. Yo. Sesuk ayam mengkong. Porsi ini gede banget ya. Heeh. Ini sering kenyang tapi kan semuanya ini gede. Ya. Ini orang itu biasanya orang gue ayah, orang gue bakso. Berarti mau masak sekarang, Mak? Oh iya, masak, menayu. Yang gue sayu kok. Tua lagi. Oh, yang biar nek jalan-jalan ngetek pengen sih sisi kang gorong di no tak. Musa rara ini pengen sih. Oh, ada nang jadi kaya. Lengun ake. Bujuk nih saya semua. Wow, harus bilang PT. Enggak yang melakukan no. Oh, yang boleh PT. Lambi nih saking anu nih saking apa nih? Saking abang. Nanya yo, mana bae wong karang panjen biasane. Apa lagi ngarani? Bengisan lah, aku cetap kan aku. Ini ngelali, saya kira bengisan ya. Dengar bengisan ya. Ya sih sesok bengisan. Mau ngapain? Ini kita tuh akhir desa ngelarang kayak ranana ya pada gue. Ngapain long jati apa apa sesok? Masuk lu negatif ya. Rapi ini, rak kita abang. Ini resepi dari putu nih ya. Ini resepi dari putu nih ya sen. We start well. Ya cele bahasane moh mangan. Nek gedhi. Ah kuwi gedhe apa cele? Cele. Oh, segede nang nyonyone berarti. Hmm. Oh, alah. Jan-jan, ya ora apa-apa. Nek gedhe padhe panjen rantai ngono apa? Yo. Kawet pirang sasi-sasi lemon memang ke rubi dulu yo. Lebanon mah ke pisan yo. No pengoro. Pengoro yo ingan ane kutuntek. Padahal yo kebek kutuntek. Ini kok karo pangan dia. Yo ko. Kalau ngentani apa? Asalnya saya kan mau silang ngeli banget rasa-rasanya. Lah kok orang teko-teko harus kayaknya aku nopo pikirannya yang diumbat ini pak kule lo cari nggak ide yang penting itu aku mulai ya saiki bak mie ayam bakso lah sih sesuatu apa res ya pinginnya apa mak mau rekan yang karpet busu kan lu sesalnya sih ngapa deh sih kerang yuk dicereng-cereng yuk dicuci kan enak kan waduh dubete menangis yo lah oh dubet menang gue kok menang ketok lagi tuh ada ketok lagi jangan mau kan ya sebabnya boleh mangan rahim sumbet mbak. Kenapa? Sebab iki musim kopet. Oh, yo ora kopet. Iya. Bisa apa? Sopor. Lah nyumbin yo ayu banget derane ora apa? Nggih. Lho, ora ayu bapak yo ora seneng. Bapake mbiyennya bagus. Yo. Sudah sal sering diuyak-uyak wong. Diuyak-uyak. Wong nagi utang. Diuyak-uyak wong nagi utang. Nanti umpetang. Heeh. Itu ada turu bareng ini. Utangnya sesuai dibayar nggak sih itu betul. Aduh nyiprah mana ini? Berarti kenang yo. Nggak cara gue penges. Ini yo nih gue penges nganu pada gus. Apa? Katut mineng. Berarti hilang pada gue. Nggak beri anak. Heeh. Enak.
Jadi aduan bakso nih, Mak. Apangan, Bo? Yo. Yo nek mangan ora apa-apa. Mau kasih ono bakso nih. Oh, kabeh ono, kabeh loro. Antuk, emang nak bakulnya mie ayam berapa? Orang. Orang ni kekut deh. Orang ni ada. Ano? Blok M je. Oh, anak. Jajal blok M bisa. Murah lah. Masuk sahaja bisa mie meneng. Bosan saya dulu. Karena orang orang kan tiga M mesti. Bosan arah di dulu. Oh, nyong dodok nyong ani ya. Oh, biar nyong nggak dodol mie ayam mari terus marah apa? Aku udah kayak ketek, ketolop yang mau naik ngono. Ya, Riz? Hmm? Yang biar gak jual mie ayam boleh naik ngono. Kok kayak ketek ketolop, Mak? Hah? Iya. Tapi biar kan yang gawe ya apa doa kayak kita, Riz? Oh, enggak? Yang gawe lah apa doa kayak kita? Itu ada. Aduh, ini lah kok. Mie nak gawe lah oleh. Ya, bisa gawe. Ini aja, sih, nangono apa lah? Nanti? Oh. Ini sih. Nek kene nyawa nggone kaya lho. Sopo? Kase blak Mas Pare gege. Ini blak. Ayo ki lek ngusung rene ya. Kok ngusungi wong masak saka dhuwur ora apa-apa ya. Dhuwur ngendi? Bone mari. Ora tuane kene lho. Mantune. Mantune. Mun mantune. Oleh sedel kok nang ngono. Hah? Lha iki kok tempat sing rada strategis men kono kae kok. Ono demet kok kae. Walah. Lha dodol iki ora bengi-bengi. Wong kan njaluk mangan mukbang ngono. Ngerti mukbang ora, Mas? Mukbang apa? Ayo nih mukbang jare. Apa sen mukbang sen? Ya mukbang yang ngono ta, makan. Besok KFC jajal. Apa? KFC. KFC apa? Nanti KFC main. Nah. Orang ngerti temenan orang ngerti nyong sekolah ben meng SDW geretang kok ya. Takon mamar di kemto marang tuan Agus ora geretang. Karena Agus dhewe iso ngunake mama suara pinter. Oh kabeh dhewe sing pinter. Tapi nyong nek nyetak di sini ndak tersinggung nek weruh. Oh, nek weruh videone. Heeh. Mm-hmm. Berarti mak yo pinter dia. Yo ora pinter. Maksudnya kan jane ra pinter ki yogi ngono. Maksud. Tobel ku ra pinter tapi iso bakal pacul kan. Ojo. Padhewe nutuke wonge. Wis neni iki kok. Acel wel gae. Sesuk parani gak lari te. Ngerti gue resa sing kerja karo kowe. Heeh. Biyen lho su bapakne. Ya wis. Iki ge video lho, Kak. Payman kan gitu kan. Nek sekolah kok bayari, ini duit. Bapak aneh rasa. Jadi sekolah ngajar barang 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 biyen iki nang SD Res. Nyong kadang sok iri karo bapakne Nur kuwi, bapakne Sandy. Lha loro gedhong awar-awar koso le nyangon isine tembok akeh ran, ora cepet, cepet ngupet nyong badinane ngono. Nyong kesengok nggo abot. Ran kuwi tak sangon 15 kilo. Nyong go sangone 10 kilo, ada 5 kilo. Tapi ora apa-apa ngarang. Mbok yo jeneng gemati jeneng tembok karo ngono, karo ran. Ya ora apa-apa teng wong ya kejengane wong tuwa ya wong kuwi. Ya jane ngono ya asli ning kono ya meh padha tapi ora dipadha ben aku sapa ora jengkil. Ya sing gendong abot kok genengi 10 kilo ran sing gendong enteng dinei ran ra gegowo mas gur dinei sing 15 kilo ya lah alah yo padane ya ora apa-apa lah kuwi. Cilik etone karo ran nyong enak rasa enek-enek wong papat melaku tuh metu nyamplung, butungan kali salah kan? Iki di video, nah daerah
nonton YouTube. Ya kok saya lagi protes kan tadi. Iya. Protes ora mbien-mbien kok lagi saiki ngono to. Menang gue pada aku pedes sengih. Ya, pedes sih. Ngalu maksudnya nyongi ngene. Awong. Atur ke geong tak gendong. Dia nang bebengan buwetan kayak gitu ditakoni. Masa sama ke suang cili us di anak, us yang serendil sisan. Kan tak tonton, atur tak gendong. Nyong ngarumi gue melaku wong papat. Kok suka ngerasa melaku. Tuan ke gendong ngecasi pura? Ya ora kok ngecasi. Mbok jenge sih banget karo ton ke wis sak iki wong yo ngene dhewe. Nek nonton ya kurang ajar. Kurang ajar teman iki. Walah, walah. Zaman iki yen jaman entek koso yo. Mangan yang ibarat dengan dek, kaya ngono kan. Yo muko-muko dadi wong mulya. Koso. Saiki urung sesuk yo ben kok. Kalau orang nerima tuh kan. Kau ngerti buat nih muslimin tahunan kayak Gus Res, sih di masjid nggak Res, muslimin. Ya orang ngerti. Gue di barso. Semua barso sih ngomong kau jokan sih di masjid. Tahunan. Nah, nyala si cili paling kalau Res ini angkat tuh ya. Sambil dino-dino karena anaknya oke toh, dirawai anaknya. Terus musaropan muslimin aniatun. Limo. Dan limo ku sing nglurake uyub-uyub nyong, nyong jenis kos pereng sama dinan-dinan jalus kok kono. Ya lumadang yo urung yo ngelih ngono nyong. Lebaran ngluru uyub, uyub-uyub ku sakmene iki Res, godhong sak warnane kono ndeplok dumi kuwi to. Yo terus nyong sing nglurake. Godhong sak warna-warnane godhong tapi sing kena dienggo uyub-uyub. Lah terus saiki nek saben kuwi nyong madang nang kono terus bendinane. Ya alhamdulillah lah ana wong nang sekolah. Hingga ne yo nyong ora loro yo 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 malah rekoso. Wis iso golek enek. Guru lha sapa? Guru bapak. Oh yo yo sing godhong gandul, godhong tapak liman, godhong pucuk nanas, godhong oh pokoke wis sak kumplite. Sibukan tulupan nyong ngerti kabeh. Warnane ono-ono. Tapi nyong yo nek pemane. Lah kok ade siji ra ndakake. Saru temen bagus sih ya? Nah, bagus sih, gayanya kan bagus sih seorang. Bagus seorang, bagus sih. Biarnya bagus ya. Tambah singgu itu. Lanjutnya pada khusus tanya nyora tata ke mereka ya? Ngecoman baik. Yuk kalau luruh ke dong awar-awar kata. Tangannya ngedek bosok. Payok balik sekok. Ayo yo kok meneng yo. Aku takoni yo ning yo. Ya ya kok ngono dioketongket mesti ngono. Mbok ning anu kae mbok ning Himawan. Nyong bali karo jenate mbok saka pasar. Payok balik kerja, yo ora ndek muni. Ya nyatane 1000 gejajan ora belas. Ya wis ora apa-apa. Luru gede dhewe. Cek salaman ra gelem. Ya orang ini duit. Ya terus zaman ini bapak nanya tentang tahunan ini ya ya. Karena kamu lagi suki dia. Karena aku turun nang nganti kan karena aku balik di saya. Kela-kela. Lemangan kala banter wong ra ngintu. Padahal aku meneng wae nang kok yang ngomong ya dadine ora wes-wes. Yen aku kan menikmati. Nih yo entek yo, wong le yo. Tapi nek ana yo mbok ndak ora nyeran, ya meneh mandi nek rantak oleh buku. Gawe dhewe yo padha wae. Nyos men iki Res ning gawe ya nang kono kaya. Ya tak ngabis aja. Untuk gilingan yo larang tapi nek tuku gilingan nontonnya paling 500. Oleh ndak? Oh, oleh. Nung sampai jam 600. Tuku ku nek gerung gitu to nang nangane maneman. Mene gitu to ya apa-apa. Padahal pangku ya.
Ngapa? Jadi sih lah ngantuk gue, teman bahasannya. Udah entek kok. Kira besok engkong. Besar sih. Iya sih. Engkong ya kan entek ya rantai nih pada sih cuma soal tayo pada gus. Sing penting kali be. Sing penting gedung pun aku yang entek. Orang entek. Engkong tak rasa kayak sego. Lambung ikan yang mantap sego masa. Sing wong liyane demen karo sego masak engko tok ya mlenger kok yo ngarang kowe iki. Karo ijo-ijoan. Ora karo sego. Malah karo nondo ki ono anu nek sing teh. Ora dadi suwi ya. Padha seneng. Bareng nek nek gila ndelok YouTube bayaman mie ayam orang neng. Berarti gue yang ketok jang, Tes. Ya ketok. Nang HP ketok. Ya ketok. Nang HP yang ketok. Ya ketok. Nang YouTube ketok. Bisa kok pinter teman ya. Sokor pinter-pinter teman. Wah, iso ketemu Sule lah. Aku ketemu Sule mana, Gus? Ya kok iso? Iso ngomongan karo Sule. Ya Sule deh, ketemu. Asal kata. Bisa percil, saya senang percil. Dino-dino ya percil ya, toh. Masa udah mau mandes? Ya bisa. Udah mau mandes? Iya. Ini Bu Saridi ya? Enggih, pripun. Oh, ngempun. Mana kue? Berarti kalau kancak-kancaknya mau main Kalimantan bareng ya bisa ngomong nyawa? Ya bisa. Wah, Bu Aspiah ini dati ayu banget tau. Kan aku jarang terkenal dengan nonggongnya udah kerja nggonku sendiri. Masih nggak bisa nunggu. Oh, Bu Saridi ya? Yang terkenal kan aku. Masa ini kok bengesnya kok melong-melong ngono. Melong-melong? Bengesnya melong-melong. Nanti kincong-kincong kok duduk gule. Duduk gule tiru-tiru. Sapa kali ngarani? Hengki ya. Hengki. Kayak ini ono Hengki lucu, percaya tapi nek kurang ranono iki kurang lucune ya. Nek kowe dadi jamaah. Dadi jamaah Gus Mesan iki. Aku tuh, anu, muntal mau pemen masih ngomong. Kurang ajar ya. Keceramai. Pada nih ngobrol apa? Cepat-cepat. Baksonya bro. Ini rantai beri aja baksonya. Rantai cinta aja kok. Pintai mati sih soalnya orang cinta aja. Pintai ngusi jiora mati. Mati-mati ngguni tangga nih. Wes rampung penutupan. Iya mon nggih, ngono. Nyong. Ya kemane ya? Gue bahasa Jawa Indonesia wae. Bahasane isek ke bre. Entek. Kok kon gue himpun ke bre wong ese ana nyong. Engko den tak? Ya. Engge pun nggih mas kawan ngono. Terima kasih ya teman-teman. Jangan lupa subscribe ngono. Jangan lupa apa? Subscribe. Subscribe. Jeleng-jeleng subscribe. Krep. Kok banyak sih ngomong ya? Ya mah. Ya kok bisa nyong. Walah, warga rame-rame. Padahal subscribe ini maksudnya udah ngerti itu. Oh, ngerti. Hasilnya. Mereka di jelomrongnya, jorong aja lagi jelomong. Yore, yore. Oh, udah. Sepenting madang warga. Sepenting madang warga. Turu amblek. Turu amblek. Uang saya ngerak, kok nyong itu lah angel. Gitu? Ngomong-ngomong kalau punya syarat kecuali, kalau dia apa yang ada bodoh. Ya. Mereka ini kalau punya kerja. Ya ngusung ibadah kan dia nampak. Mencolot jalan. Mau ngusung ibadah ya serana no yang ngongkan lah. Dia tidak punya seseka. Hai, ngomong. Digendong kulit-kulit ya. Mak, lilin, mak, besole, mak, lilin. Kulit saja dalamin. Orang tak pernah lihat anak itu macam mana? Wah, ya penutupan orang tak. War banget. Iyalah, iya apa pangkat itu? Gula yela yela habis empat. Sudah apa sen? Ya orang tak rasa doain kau masih sok sen. Ah, engkau ya di pangan pupune karo nganunet tak? Orang ya, kau yang kalau berat nak gemak. Lah kau gemak. Lah kau cilek macam pentai. Gemak enak lewat gemak ya.
kucing yang nyong nang njogo ora disotengno duduhe bareng tak uyut tak teke kok kuwi. Iya to. Kayak saru kok ya. Ya ora saru kok malah eman-eman kok ora saru kok. Apa biyen kene mie ayam kok sing ora ana kuahe kae ora serasa. Paling seneng ada kuahe. Wis rantai ngajari arismu apa? Jangan lupa like, subscribe, komen. Keringan tak? Ben aku yo apa ora ana lali ngundang. Subscribe. Subscribe. Wis salah omong ya. Subscribe. Jangan lupa subscribe, komen. Nah, nyola ora iso. Komen yo apa? Omong-omongan. Niku omong-omongan. Apa? Komentar ke omong to. Kok meneh ora. Ada tiru mbak minta kon marai bahasa Inggris ora ngundang anu si yang okay. Gila. Es lepuk bukunya jaluk tiba nama buk. Lepuk ya. Mangke dikurepake. Yo nek tanggane nang warung iki nek wis entekke rumah iki mbah ana cetanmu kurep. Kok apa lho? Ya, monggo rep ya ngene ya. Belum apa monggo rep. Bisa sae Bapak. Wis ngomong ban aku sing langti. Omong ah, sesere. Yo lali. Sesere. Di penutupan. Bapak omong. Yo, diimpun nggih. Nek ora ana penutupan ora rampung. Rampung. Terima kasih ya. Wes. Itu BC. Ora lagi gula nentek. Ya apa ya? Jangan lupa subscribe komennya. Wes, ban aku wis rampung. Dimake. Ah, jan. Oh, gerak iki boleh. Ya mendingan nih, jangan lupa. Nanti menang kamera. Jangan lupa. Oh, kita kan langsung aja dia. Terus aja. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Komennya ya. Oh, terima kasih teman-teman. Dadah, ini. Dadah.